Ini wonten pamrutan sangi keluar besar panjenengan bapa Riknos kalih ibu ingkang katunggal resik kita punika panjenengan pun geloh sampun kula monggo kula paringi tesih saringan campur sari SGP. C. C munggah wi balik ring wi munggah C. Betul. Iya. Dikasih ada geloh saya sama seneng kamu berudak geradak mulai. Lah kok piye sing enak kok sing lanjut ya mas? Mulane anakmu ora nondas e, ora berudak geradak kok. Lah terus piye? Kene iki perawan ya mas? Perawan Skoburi. Perawan jahitan maksudnya. Oh perawan jahitan. Layakno bojomu bingung para jahite buntet kabeh. Sampun. Yo, lanjut. Koyong
suwun sampun diparingi gelo dumateng Gustipun dumateng panjenengan Bapak Riknos keluarga mugi ana ing panggalih ingkang dalu punika.